Bismillahirrahmanirrahim. Waqot yaltabisu lan terkadang kebawur apa dhullun nafsi inone nafsu biduk fihi kelawan apes bid li gholabatil hawa klono ngelindiye kekarepan wakohri hilan nyerenge hawa lil akli maring akal bidhulil kolbi kelawan inone ati lisur atil ingkiyati krono enggale manut lil alimi maring dat kang udaneni al muhiki kang nyata aki wakot tahtalitu lan terkadang campur opo izzatul kolbi mulyone ati bimukol libihi kelawan dat kang molak malik aki kolbi bidawa minazri kelawan langgengi ningali ilahi maring mukollib wa izzatil akli lan mulyane akal bi ilmihi kelawan ilmune akli alladzi kasura kang akeh apa ilmi indahu mungguwe akal waqot tal tabisu terkadang kebawur apa izzatun nafsi mulyone nafsu biwasfiha kelawan sifate nafsi al-mutasalliti kang merintai bi izzatil imani kelawan mulyane iman al-mu'azzizi kang mulya aki bi ghaibatihi kelawan samare iman opal yakinu yakin fahadhi mongko utawi iki iltibas iku furukun piro-piro kelompok zahiratun lil arifina keduwene wong sing makrifat wa khurukun lan piro-piro bedah mutasiatun kang jembar tawahat kang bingung aki opo harukun al akilina ing wong sing duweni ngakal wakotal tapi sulan terkadang kebawur opo al ibadatu ibadah bil adati kelawan pengadatan aywadhalika iku mislu antakuna ngupamani yento ono siro ikulil abdi ketuini kawulo opo niatun niat fi ilmin ing dalam ilmu au amalin uto ngamal au sodakotin utawa sodakoh au nafakotif syahri utawa nafakoh sebulan awis sanati utawa setahun summa ta'zubu nuli ilang opo niatuhu niate abet payab komongko tetep sopo abet ala adatihi ingatasi pengadatane abet yari sukang maris sopo abet halaladi ing tingkai wong kot urifa kang temen tika warwi sopo abet bihi kelawan alazi layu hibu ora demen sopo abet ayah ruja ingin to metu sopo abet
min urfin nasi sangka pengadatane manungsa lahu kedhuene abet fayastakmilu mongko nglakokake abet listiqomatil hali maring amrih jejege tingkah alat taklifi ing latase merdi-merdi litil kal akmali maring mengkono pira-pira ngamal fatadhabu mongko ilang opo aniatu niat watab kolan tetep opo al adatu adat payah ruju mongko metu sapa abet bihi kelawan takallufi min iradatil akhirati sangka ngarepe ngarepake akhirat wasa'yi lan lumaku laha keduwene akhirat wayat hululan mlebu sapa abet fi ira dadi dunya ing dalem ngarepake dunya bisa hawati kelawan pira-pira kesenengan ala jaro yanil adati ing atase lumakune pengadatan biha kelawan dunya wakotal tabisu lan terkadang kebawur apa turu ko tudunya piro-piro dalane dunya mintola piryasati songko nyubrih dadi pemimpin liwujudil hawa krono wujute kekarepan pituru kotil akhirati kelawan piro-piro dalan akhirat fi maknal ulumi ing dalem maknani piro-piro ilmu wal akmali piro-piro ngamal fama mongko utawi perkoro tuli bakang disubrih opo ma min ulu misalafi songko piro-piro ilmune ulama kuno wa uri dalan dikarepake bi kelawan ma opo tak di bun nafsi mulang toto kromo nafsu payuk lamulan dikawarui bi kelawan ma opa zuhdu topo fit dunya ing dalem dunyo fahadihi mongko utawiki ma tuliba iku turu ko tul akhirati piro-piro dalane akhirat wa ma utai perkoro kanakang ono opo ma iku ala didihi ngatasi lelawanane ma tuliba min ulumi salaf bahwa mongko utai ma iku turu ko tutunya piro-piro dalane dunyo iz hiya krono utawi turu kotut dunya iku diduha lelawanane turu kotul akhirati wakot yaltabisu terkadang kebawur opo idharul akmali nglahirni piro-piro ngamal wakas fumalan buka perkoro kutima kang di umpetake apa ma minal akhwali sangka pira-pira tingkah li ajli tak dipikrono arai mulang tata krama bi kelawan izhar wal ittiba'i lan manute menungso alaihi ing atase izhar auli izhari kudratillahi utawa krono nglahirake kuasane Allah azza moho mulya wa jalla moho agung wa ayati hilan ayate Gusti Allah limazidis sami'i kedue tambahi wong sing ngrungokake minal makrifati sangka ngaweruhi bihi kelawan izhar mislama ing padane idhar litazayyuni maring pepaes wal fukhri lan bungah-bungah gumedi auli mudda a utawa kedhe perkara kang diaku apa bihi al
walau tolabi zikrilan nyubrih sebutan bagus. Wasu ilalan ditakoni sopo Abu Sulaiman Ad-Daroni, ditakoni anir rojuli songko mas alai wong lanang. Yuhbiru kang aweh haber sopo rojul bisyai'i kelawan suwici-wici. Anafsihi songko awak diwini rojul fakola sopo Abu Sulaiman. Ida kana naliko ono sopo rojul iku imaman imam, yuk tadakang dienut sopo bihi rojul fana'am mongko yo keno yuh biru. Wakola sopo Abu Sulaiman marrotan ing dalam ambalan kang weneh, huwa utawi Abu Sulaiman au ghairuhu taliani Abu Sulaiman, yahtalifu suloyo apa zalika mangkono mangkono yukhbiru bisyai'i ala qadril iradati ing atase ngarepake keperluan, zalika ing mangkono ala qadril iradati ing atase ngarepake kekarepan, bihi kelawan zalik in arada lamun ngarepake sapa rajul atak tiba ing mulang tata krama li nafsi keduwene nafsu, hasuna mongko bagus apa zalika mangkono yukhbiru bisai'i. Fahadha utawiki in arada atak tiba iku yal tabisu kebawur apa hadha bimutakholatin nafsi klan lebune nafsu, bighina iha kelawan semugi nafsu, bi huyu bati syahidil yakini kelawan samari perkorokang nekseni yakin li robbi kedune pangeran azza wa jalla. Wakazalan koyo mengkono mengkono amal ay misli kaunika tegesi padane anane irofi asril amali ing dalam kaboyonge angen-angen. Fatazunnahu mongko nyono siro ing amal niatal khairi ing niat bagus, takunu ono siro iku fi jazain ing dalam ngersulo, muharrikatin kang ngobahake utawi jaza iku ditusobri sebalike sabar, wasahotin lan ngumel ngumel lafat sahotin mang bi fathataini nganggo fathah luru, diturido iku sebalike rela. Fatazunnahu nyono sopo siro ing jazai wasakhoti ay almazkura tegesi barang kangus disebut minal jazai songko ngersulo, wasakhoti lan ngumel-ngumel disongko tadoruan ing DPDP wa ibtihalan nan tegesi DPDP. Lafat iftihalan iku af atfu tafsirin ataf tafsir, kama koyo keterangan yuk lamu kang dikawar yopo ma min soni il mukhtari songko anggitane kitab mukhtar ay ikhlasun tegese bersihake fit du'ai yang dalam tungo ilawahi maring Gusti Allah azza moho mulyo wa jalalan moho agung. Watahkiku utawi nyata ake iku anaka setuhuni siro iku takunu ono sopo siro iku firyain ing dalem pamer mahdin kang murni, wasum atin lan amrih rinungu menungso
mahdotin kang murni. Watah si buhu lanyono siro ing ria aetaduna tegese nyono siro arya aing pamer awis sumata utawa rinungu menungso alho lisoini kang murni karuni hamdan ing muji wasana anan ngalem lillahi maring Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala maha luhur. Wadhalika utai mangkono tazunna arya'a awisum ata kholi soini ikuli jahlika krono budu iro bi'afatil akmaliklan piro-piro ponco boyone piro-piro ngamal. Watah sabuhulan nyono sopo siro ing riak dakwatan ing ajak-ajak linasi maring menungso ila khairin maring bagus. Fatah khudu mongko ngalap sopo siro ay fatashro utegis mongko tumandang siro iku tak udu milang-milang siro Allahi ing atase Gusti Allah subhanahu maha suci Gusti Allah al ma'asiya ing pira-pira duraka pitaati lan pira-pira manut al ba'utaiba iku zaidatun piantakula klan yen to ngucap sira ya Rabbi duh pangeran ingsun amil tu ngamal ingsun kaza ing mengkene amal wakazalan mengkini watah tasibu lan nyono siro asawaba ing ganjaran al azima kang gedi fima wadi il uku bating dan piro pro panggonane tatrapan pataku nu mongko ono siro iku fi gururin ing dalem kebujo azimin kang gedi aidororin tegese kemelaratan azimin kang gedhe wa khoda'in lan bujuk bima perkoro yang taru kang kebujuk sapa wong bi kelawan nganggo ma wa dhahiru tawi dhahiri ma iku hasanun bagus wa ma'aluhu utawi nggon baline ma iku qabihun jember wa aslul gururi utawi asali kebujuk iku al ghaflatu lali pasukunu nafsi lan antenge nafsu ilama maring barang yuafiku kang metuhi apa ma al hawa ing kekarepan wayami lulan condong ilahi maring ma opat tob uwatek kaza koyo mengkono aslul hururi al ghaflatu kolahu ngendika aking dasopal alamatu azubaitiyu wa ghaflatin lan lali kopi hatin kang jember wal ghaflatu utai ghaflah iku ibaratun tetembungan ala faktis su'uri ingatasi sepine rasa bima kelawan barang haku kang utawi hakima iku ayus aro yanto diroso opo bihima auhiya utawa utawi ghaflah iku azuhulu lali anisai isongko suwiji-wiji kola dawu sopo bakdum sebagainya ulama hiya utai ghoflah iku sahwun lali ya tari kang anyar teko opo sahwun ankilati tahafudhi isongko saidi ingrekso wataya kuzilan iling wakila dengan dikakne bal hiya balik utawi ghaflah
iku muta biatun nafsi ngenute nafsi alama perkoro tas tahihi kang kepingin apa nafsi ingma amal kubhu anapun utawi maknane kubhu iku fahuwa te kubhu iku tidul hasani sebalike bagus kama kaya keterangan fil mukhtar ing dalam kitab mukhtar fahazihi mongko utawi ki tingkah ay al halatu tegese tingkah alati takunu kang ana sira iku alaiha ing atase halah minal hururi sangka kebujuk wal ghaflati lan lali wallahi demi Allah al azimi kang agung iku musibatun minangka bilahi faziatun kang banget alane ayat sadidatun tegese banget saniatun kang olo kama kaya keterangan fil mukhtari lil amilina keduwene wong kang ngamal kabeh ay aladina wong akeh yak maluna kang ngamal sapa aladina akmalan ing pira-pira ngamal min ghairi ilmin sangka tanpa ngerti au basirin utawa tanpa waspada fa inna man syaa hadzal ghururi setuhune goncukule iki kebujuk iku al jahlu bodho bi afatil a'mali kelawan ponco bayane pira-pira ngamal wa muhlikati halan pira-pira perkara kang rusak ngamal wa yakfi cukup fi dhammil ghururi ing dalem maidu kebujuk apa qauluhu ta'ala dawe Gusti Allah ta'ala fala taghurrannakum aja kebujuk temen ing sira kabeh apa al hayatu dunya urip ana dunya wala yaghurrannakum lan aja bujuk temen ing sira kabeh billahi sebab sifat arise Gusti Allah sopal ghururu setan kang bujuk waqalu dawe nabi al kayyisu utawi wong kang pinter iku man wong dana kang ngasorake sapa man nafsahu ing nafsune man wa amila ngamal sapa man lima maring perkara badal mauti sawise mati wal ahmaku te wong kang kumprung iku man wong atba kang nutake sapa man nafsahu ing nafsune man hawa ha ing kekarepane nafsah wa tamana ngarep-ngarep man Allahi ngatasi Gusti Allah al amanya ing angen-angen goroh wal mukhtaruna te wong sing kebujuk kabeh iku ala arbaati asnafin ing atase papat kelompok kullu sinfin utawi setiap sak kelompok minha songko arbaah iku furukun piro-piro iku furukun piro-piro kelompok kasiratun kang akeh wakot asba'a temen marekake al-qaula ing qaul fiha ing dalem arba sapa musannifuna musannif kita Abu Hamid Al-Ghazali rupane musannif Abu Hamid Al-Ghazali fil Ihya wazkura lanutur ingsun guna ana ing kene kitab qadrun ing kira-kira yasirun kang saithik minhu sangka qaul mulahhasan khalid dibersihake lil ikhtisori krono ngeringkes son
tasik enten hubungan kalih ngajeng wingi. Tentang amal utawi dawane pengangen-ngangen. Dawane pengangen-ngangen sing dimaksud ngriki tiyang mbayangi lek umure tasik dangu anggenipun gesang teng donya. Wong lek mbayangi tasik dangu enten gesang teng donya niku malah kadang-kadang niku saged mbawur dumateng pemanggihe. Anggite lek urip jek suwi lek wong emang tekun sregep ibadah malah apik. Tetapi biasane lek wong sing angen-angen urupe jek dawa nuli biasane niku hal sing teledor sing dilakoni, kaya umpamane nunda-nunda tobat, nunda-nunda hal sing sipate ibadah mergo cek umure dawa cek enek kesempatan sing akeh engko geng-geng gunakne. Kadang-kadang lek bocah enom ngene kok pupung cek enom mungkin minum-minuman mungkin narkobaan pikire cek enom ngolek wis umure wis akeh cek enek wektu tinggi tobat utawa tinggi mareni songko hal sing elek mang lan niku malah dadekne telidor sing akhire ternyata tenanan terbukti ning tengah-tengah nglakoni maksiat koyok ngombe utawa duraka sing liyane akhire terus wis mati wis ora enek kesempatan neh. Lah kuwi malah celaka tumrape tiyang niku wau. Dadi jenengan utawa iki sing dibahas awal niku tentang wong sing jek mbayangi uripe dawa terus akhire tumindake niku dadi kebawur utawa keliru sing mestine digunakne kangge keapian terus malih nunda-nunda songko ngelakoni kebaikan sehingga akhirnya dadi tuno kiambakipun. Tengriku nggih dicontohaken kathah. Dicontohaken kathah diantarenipun tiyang kala wau ngamal napa niku dalan dunyo terus ngerekne akhirat uripe dingge golek napa tujuan sing duniawiyah kaya umpamane dadi pejabat utawa dadi pemimpin terus otomatis memburu dengan berbagai hal sing amri kepejabatan utawa kepemimpinan mang diraih. Akhire dhe'e durung iso mendapat kepejabatannya utawa wis mendapat belum terlalu lama akhire wis meninggal dhisik. Biasane wong lek golek apa jabatan utawa golek pekerjaan kiambak ini pun nuruti kekarepe nafsu sing kadang-kadang sing karepe nafsu niku mboten pas kalih kesareatanipun ing antawisipun nggih ngalalaken segala cara utawi hal-hal sing ditempuh kadang sing nglanggar teng syariat ditempuh pokoke wis iso dingge ngeraih gampang kok lek wis keraih karek tobat utawa karek
ning kono kuwi njaluk ngapura nang gone Gusti Allah. Niku kathah sing kebawur pas tengah-tengah golek kedrajatan, kadang dereng, kadang samun, tapi dereng dangu pun ternyata boten saged kalih sing dibayangne saestu. Nah, terus akhirnya ninggal utawi boten nenten kesempatan tobat malih pun. Kata hal sing ngoten niku, niku nggih enten sing napa golek dalan akhirat, tapi tengriku ternyata kanti dalan akhirat tetapi golek keduniawian, nggih akhire ndadosaken keblinger niku wau. Kaya kados enten tiang niku ngetokne amal perbuatane utawa ngetokne barang sing kudune disimpen utawa didelikne. Tetapi akhire sing ngamal kuwi mang diketokne utawa sing disimpen diduduhne anggite tujuane nggih ngulang tata krama utawa ben diikuti karo wong sing sak ngisor pemanggi utawa pendapate. Lho. Terus bosanu terblinger. Ternyata akhirnya dia itu riya utawa pengin terkenal. Lah niku sing ndadekaken boten saeni. Wong mesti niki amal di delik ni ora dipublikasikan kaya jenengan mungkin salat sunat kados deres Quran kados siam sunat niku kan di delik ni ben ora roh wong ben iso ngakoni ganti ikhlas. Nah akhirnya kiamai pun diketok ni tujuan ni ngetok ni ngulang kancane ben mengikuti karo apa sing dia lakoni. Diketok nih ben engko murid-muridnya gelem ngelakoni padha karo sing dilakoni dae. Bos-bos diketok nih tujuan ngono mang akhirnya melenceng terus duwe rasa riak, duwe rasa pengen terkenal. Lek dae apa ngelakoni sunat baik sholat utawa puasa mang ben dielem utawa ben terkenal lek dae iki wong sing ahli tirakat. Lah malih niku dados bumerang sing ngamali sae mestine terus teng niku dengan niatan niku malih ilang kabeh. Dadi kadang-kadang ngamal akhirat terus teng niku lek sing ngamali mboten saged napa niku jaga sing akhir ngamal akhirat niku nggih mboten enten nilai pahalane. Lah niku kebawur wong. Jadi enten sing napa nglahirake napa niku kiambakipun umpamine mucal, upamine dadi guru, upamine dadi mubaligh, terus kiambakipun ngupas ayat-ayat Al-Qur'an utawa ngupas ayat-ayat hadis supados sing ngrungokaken niku dadi tambah lan ngertine, dadi tambah lan mantep yakine. Lah, awale niku dangu-dangu kiambakipun basa nerangne, basa membahas teng atinipun manah duwe kerentek ben lek aku nerangne penak iki wong ben seneng aku ben napa ben ngelem aku utawa wong iki ben tambah simpati nang aku utawa aku ben di omong-omongne nang gone kancane lek aku iki ngerti nang gone hadis utawa nang gone Al-Qur'an. Lah sing awale niku maos Al-Qur'an jelas ni wong ben eruh ben ngerti tetapi mboso akhire kiai mbakipun terblinger mboso nerangne niku kata-katane diapikne ben seneng ben wong ning kono kuwi terbuai terus menyanjung oleh ngucapne kata-kata
sangat apik, sangat elok, sangat menawan. Lah, tersirat teng niku wau lho, niku mempengaruhi dateng angin piyambakipun mucal utawi maos ayat Al-Qur'an teh hadis. Lah niku keblinger anune masalah akhirat ternyata iso blingerne teng piyambake dados ilangi ngamali. Pun Abu Sulaiman ditangleti. Saiki piye lek enek wong lanang nyeritakne nang apa sing ning awake. Nyeritakne ya otomatis ya perbuatan apike. Mbuh ngamale ibadah hajine, mbuh ngamale deres Qur'ane, mbuh ngamale salat sunate, tahajute, ya terus kalih napa niku Tuhane ya. Lah ngomong niku niku piye hukume kena apa uga utawa iso api apa uga? Dijawab karo Abu Sulaiman, lek pancen wong lanang kuwi memang wong sing dienut utawa wong sing pemimpin ning tempat kuwi tujuane ya ben diikuti ya oleh gak apa-apa ae. Wong ngomong ne sing dilakoni salat tahajud ben wengi, sing dilakoni deres Quran ben awan. Lek tujuane omongan kuwi mang ben wong mang kuwi dadi padha manut niru karo sing dilakoni wong kuwi gak apa-apa. Tapi aja enek hal sing lioneh. Tapi engko lek wong akhire atine dadi seneng, dadi marem, lah iku sing pengaruh sing boten angsal. Lek trimo ngomong ni apa sing dilakoni sangka awake dhewe tujuane ben dienut, ben diikuti karena kono mang apa pemuka utawa pemimpin oleh hai. Nah, pun. Lek lintune Abu Sulaiman tengdiku napa niku benten pendapat kalih Abu Sulaiman. Benten pendapatnya ngeten lek miturut lintune Abu Sulaiman, lek pokok nyeritane mang sekedar secukupnya kebutuhannya. Soalnya kadang-kadang yang niku lek nyeritane keapiane niku saged duwowo, saged menambah-nambahi songko sing cerita sing pokok. Sejati mestine salat duha atau salat tahajud, salat duha tahajud kuwi iso ndadekne nilai tambah sing gedhi, iso ndadekne apa terijabahine doa kaya oleh aku lek ngakoni ngono tok wis gak usah didawak-dawakne. Lek kok didawak-dawakne iso-iso wong kuwi mang duwe tujuan ben dielem, ben disanjung, ben dipuji, lah akhire ya sing ndadekne celokone amal ning kono kuwi. Lek nyeritakne tok karena dhewe pemimpin ben dinut oleh terus mitut yane ya pokoke cerita tapi aja akeh-akeh, aja panjang-panjang mek keperluane sing perlu dicitakne tok ae. Tujuane ya ben wong mang mengajari nang gone wong liya sing wong liya kuwi mang ben gelem melok. Lah kuwi yal tabisu bimadakhil nafsi. Wong lek cerita nang amal apike akhire cerita kuwi mang larut karo kegodaan nafsu, sing nafsu ini mang gelem cerita panjang, cerita akeh sing ning kono kuwi ya mlayune panggah ngelem lan muji. Pun dadi niki sing jelas pokoke jenengan setunggal ampun nggadahi angen-angen lek jenengan tasik dangu urip gesang teng dunya niku mengke saged mempengaruhi dumateng amaliah panjenengan, lan malih jenengan lek amaliah senajan amaliah dunya lek jenengan saged noto amaliah niku nggih mboten napa-napa, amal akhirat napa malih lek mboten saged noto teng riku akhire terbahwa kalih hawa nafsu
sing saged duwe tujuan ben terkenal ben disanjung lan niku sing dadilan boten parenge sing dadekne ngrusakne danten amalipun. Pun semanten ugi boten ngamal sae tok ngamal sing boten sae lek tengriku tujuane napa duwe ben dilem wong ngamal boten sae kok ben dilem nggih enten mawon. Kados umpamane wong niku senengane apa ngersula. Ngersula biasane wong niku lek sakit utawa dicoba niku biasane aku karo Gusti Allah iki dicoba terus gak mari-mari dicoba iki jan gak leren-leren lah. Anggite ngomong ngono iki ben dielem lek dek iki wong sing kuat karo ngadepi cobane Gusti Allah. Lho, ngersula tapi duwe pemikiran lek jambake pun lek nutune kuwi engko ben dianggap wong sing tabah nalikane entuk coba. Soale wong tabah nalikane entuk coba tentu pikantuk ganjaran. Lan niku ngumel-ngumel tapi akhire tujuane ben di alam lek dhek tabah. Lan niku nggih jelas niku boten pareng jelas mempengaruhi nanggonipun napa ingkang panjenengan lakoni. Dadi boten pareng kok ngumel-ngumel utawa ngersula sing meskipun kiambake duwe tujuan ben dilemergo tabah to kuat niku boten pareng. Pun niku bahkan bisa utawa saged menjurus ke riak ingkang napa murni. Pun enten malih panjenengan memuji dupateng Gusti keranten jenengan napa niku pinaringan napa lah jenengan dipersangkaan niku muji nang Gusti niku ngejak-ngejak nang wong liya ben iso gelem nglakoni kebajikan. Terus panjenengan menghitung sing jenengan lakoni niku anggap amal sae lan niku boten pareng. Dadi intine mek teng riku nggih napa niku napa wong niku lek sing angen-angen uripe dawa niku saged merembet teng ati sing ngomong liya-liya sing akhirnya dateng ngomongne barang sing boten sae utawi sing boten dipun parengaken. Lah niku wau nggih asal muasal saking napa kemboten ngertosan kita utawa kebodohan kita. Karena niku bahur kalih pendapat sing digerapi ternyata elek. Nah, wong lek pun kebaur niku jelas akhirnya nggih dengan keadaan lupa, dengan keadaan boten sadar niku nggih napa hal-hal sing napa sing tersirat tengen nafsu mungkin akhirnya di sampai akan sedoyo niku malah justru napa ningalaken kemboten ngertosan kula panjenengan terhadap hal agama. Mulane nggih ati-ati terhadap senajan tong amal sae tapi lek atine mboten saged nata niku nggih dados mboten sae, lek amale mboten patos sae tapi lek saged nata atine nggih terpengaruh ugi saged kesaenan ingkang dipun raih. Pun Gusti Allah dawuhaken tentang napa kebodohan pun kula panjenengan nalika nglakoni ngamal sing ngamalin niku enten hal sing ngrusakaken niku dawe falaya ghurunna kum
alhayatud dunya. Kita nalikane urip teng dunya aja ngasek tertipu karo keuripan sing ning dunya. Duka jenengan tertipu bayangne urip cek suwi, duka tertipu teng riku mburu bondo dunya, duka tertipu teng riku kirang sregep tekune anggenipun ibadah. Lan di emutaken malih aja tertipu karo sifat welas asih Gusti Allah. Kadang-kadang enten tiyang niku dawuh Gusti Allah iki welas asih, Gusti Allah Maha Pengampun. Yo awake dhewe yo kudu iso memanfaatkan belas kasih Allah, kudu iso memanfaatkan ampunane Allah. Akhire boso di pemikiran ngoten niku kambakipun nglakoni hal sing boten dipun parengaken utawi sing duraka ngendelne Gusti Allah gampang ngapura. Apa kok aku njaluk ngapura dadi ngapura utawa ngendelne oh kadar aku cek engko cek enek kesempatan cek uripku cek suwi aku engko cek iso ngapura njaluk ngapura Gusti Allah ngapura dosa pae kecuali musyrik. Lah niku kathah tiyang ingkang kebujuk kalih niku wau akhire tumindake jelas nyimpang. Kathah tiyang awam sing sanjang kadar Gusti Allah ngapura nang dosane menungso wis nglakoni dosa sik gak apa-apa sing penting ku tobat ta utawa saiki nglakoni dosa gak apa-apa engko sing penting tobat sing penting gung meninggal wis iso tobat Gusti Allah sing belas kasihan. Nah niku hal sing menjerumuskan. Dadi memang setan di antawisipun nggih tipune lewat ngoten niku menungso dibisi sing karo sifat belas kasih Allah, sifat sayangi Gusti Allah, pemurai Gusti Allah, terus ngentengni nang gone perintahi Allah sing akhire boso dientengni dhe'e ora iso nglakoni sing sesuai karo dikesane Gusti Allah, bahkan gung sampe nglakoni wis ditimbali. Pun Kanjeng Nabi ndawuhaken malih wong sing pinter kuwi wong sing napa ngrendahne atine, ngrendahne atine niku mboten didadekne hina mboten. Kiambakipun cara kiambakipun ngamal utawi berbuat niku nggih didelik-delikaken mboten dipun publikasikan terus laenten tiyang kiambakipun mboten merasa lebih pintar, mboten merasa lebih kathah ngamale. Lah niku sing dimaksud dana nafsah. Dadi memandang wong niku dipandang wong luwih mulya, luwih ahli, kiambakipun tiyang sing dereng saged nglakoni kados sing dilakoni tiyang niku. Uga wong sing gelem ngamal nalika manfaate ngamal kuwi bisa dinikmati dirasani nalikane wis mati. Saya pun juarang sangat tiyang sing nggadahi pemikiran nglakoni perbuatan sing diunduh nalikane mati. Soale prosesiah mulai meninggal napa malih sak sampun meninggal niku sangat napa mengerikan, sangat merepotkan. Wong tiyang nalikane pun dipun pendet utawi ditimbali Gusti Allah nalikane dicabut nyawane karo malaikat Israil mawon niku sing dawuhaken niku luweh sakit daripada ditusuk 1000 pedang. Niku dereng perjalanane teng rikone teng kuburan sing kuburan niku gelap sempit sak pitunggalane. Niku tumrapipun tiyang ingkang boten gadai amal perbuatan saya. Tetapi lek wong sing amal perbuatan saya, yakni purun ngamal sing kemanfaatane di alap manfaat nalikane sak sampunipun sito, niku berbeda jauh kalih nopo ingkang wonten. Kados kuburan sing sak monten niku
lek wong ngamali sae juwembare ra karu-karuan kados kuburan sing gelap gelita niku padhangi weten karu-karuan. Mulane wong sing pinter kuwi disamping wong nepsune iki di apa diendekne uga wong mang sing gelem ngamal sok diunduh nalikane mati. Sebaliknya wong sing bodoh ya kuwi wong sing ngetutne kesenengane nafsu, wong sing nuruti hawa nafsu pengen iki dituruti. Soale secara umum kekarepane nafsu niku cenderung teng hal sing negatif. Keinginan-keinginane nafsu niku cenderung teng negatif. Lek kula panjenengan boten nggadahi pengertosan, boten saged ngendhalekaken, tentu hal-hal sing negatif niku kathah ingkang dipun lampahi sing niku jelas ndadekne cilaka mboten namung teng akhirat tok teng donya pun kathah cilakane wong sing nuruti nafsu niku. Uga wong sing angen-angen tapi ora gelem nglakoni sing angen-angen kuwi mang dadi terwujude. Angen-angen lek pengin tingapura dosane karo Gusti Allah tapi ra gelem nglakoni kebajikan, ra gelem nglakoni ibadah. Angen-angen pengin penak urip esuk ning akhirate tapi ora nglakoni perintah, bahkan justru larangan sing dilakoni ku wong sing goblok utawa sing bodoh. Kantun pundi ingkang kula panjenengan lakoni jenengan saged ngraosaken? Mestine lek wong sing pinter nggih pengine sing ngamali sing dadekne penake teng donyane uga teng akhirate. Lah tur mboten pengin tok niku saged dinyatakaken, saged diwujudaken meskipun dengan berbagai hal sing dianggap abot atau sulit. Lek wonge niku gadah keinginan dan keharapan niku gampil mawon. Pun terus akhiripun teng mriki Musonef badhe nyeritaken wong-wong sing tertipu daya baik dengan duniawiyah dengan nopo angen-angen urip sing suwi. Lah teng niku macam-macame wong sing tertipu daya niku enten sekawat kelompok, sing masing-masing kelompok ini nggih benten-benten tur kata. Lah teng ngriki Musonef utawi Mbah Ihsan boten batin jelas ni kata, cukup jelas ni sekawan sing teng ngriku sesuai kalih nopo jiri mumpun kitab boten terlalu panjang dan lebar. Lek panjenengan pengen nyumerepi sing panjang lebar nggih tentu kemawon dipun saranaken kaya Musonef nggih jenengan ningali teng kitab Ihya sing langkung ageng, langkung kathah pengupasanipun tentang hal-hal sing masalah tiyang tertipu daya karena nopo mawon niku teng kitab Ihya kathah penjelasane. Lek teng mriki namung di jelasaken sekawan kelompok, tapi meskipun sekawan kelompok masing-masing kelompok niku mengke nggih benten-benten mboten namung setunggal kalih tingkang dipun bahas nggih enten tiga sekawan setiap kelompokipun. Lah niku pun cekap damel kula panjenengan nyumerapi agar kula panjenengan mengke mboten ugi termasuk wong sing tertipu daya sing dadekne celaka teng donya uga teng akhirate. Pun lihat dinya Al-Fatihah.